Ini parah ini. Tenang. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak toh? Masa toh? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk no nek kaya bakpao. Mesti jaluk tanduk we. Ya urung karuan mau ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh. Nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Mas, Nyapa, Dik? kamu boleh ngopi di mana aja. Jadi wong wedok iki ngono lho, pengertian. Tapi ingat, Ingat apa? kalau nyusu tetap pulang ke rumah ya. Sik enek isine, wong dhek ingin tak karo adah tok. Anda sih manut, Lah sembarang ngakon manut iki lho. spray deh. Dolanan apa? Kalau kui, Ngono kuwi apa? Mbok sing genah ngono lho nek ngomong. Lah sing nggo nyawer kuwi lho apa? Wong bayaran sak enake yo mbok jaluk kabeh lho. kamu pernah aku pingin. Lah rumah kamu budek apa piye? Lah nyaur dikit mau dikira ora krungu. Kena, Krungu-krungu. Lho kok jarat. Piye to? Malah ndak congor. menurutnya belakangan dulu. Lah neng ndi to? Wong guru ngopi lho. Ngopi neng di, Ngopi yo neng warung, mosok neng ratan. atau bakul kopi pingin. Lah bakul kopi ku lho larise nek bengi. Pingin jam 12 lagi nih. Lah nang omah ra betah ndelok ulatmu peteng. Bakul kopi wis tutup jam 12. Jare sapa? Bakul kopi lho ngantek pendak esuk. Kalau karaokean kalau. Kowe kira sandi pikiran sing aneh-aneh ngono lho. Kadung pegel dolanan karo ketunan sumuk kowe. Tante, kalau malam Jumat gini enaknya diapain? Dicolok.